Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari-lari kelas setunggal kepanggih malih kalian Miss Rini wonten ing wucalan kebudayaan Jawa. Wonten ing minggu ketiga lari-lari sampun Miss Rini caosi materi patepangan. Nah, sak menika wonten ing pertemuan keempat utawi kaping sekawan lari-lari tasih review materi patepangan. Wingi lari-lari sampun sinau patepangan napa mawon. Nami kula. Nggih. Lajeng alamat kula. Lajeng umur kula. Keremenan kula. Lan kula kelas setunggal menapa. Ngeten nggih. Lari-lari tugasipun kala wingi nyerat nami kula Rini upaminipun. Umur kula 6 taun. Nggih. Alamat kula Bantul. Keremenan kula masak. Kula kelas setunggal Halimah. Menika contonipun. Nah, tugasipun wonten minggu kaping sekawan lari-lari kirim video kali Miss Rini praktek patepangan. Nggih, mangke pun pilih wonten gangsal wau dipun pilih 3 kemawon. Angsal 3 kemawon. Miss, kalau semuanya boleh apa tidak? Boleh, tetapi paling sedikit 3. Misal nami kula, umur kula, keremenan kula, angsal. Nami kula, alamat kula, keremenan kula, ugi angsal. Pilih 3 kemawon, angsal, menawi badhe sedanten ugi angsal. Minimal 3. Ngeten nggih lare-lare. Sugeng sinau, sugeng ngayahi tugas saking Miss Rini sampun cekap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.